Ada. Nilai belanja orang teko malah do kerumungan tok. Belanja kantor ngarep kok. Ya, tapi malah kerumungan orang teko, Mbok. Oh, jam piro ya meneh? Kok biasanya kan jam piro 09.00 apa ya? Biasanya jam 09.00 lagi Mbok kok iso orang teko. Ono alangan berarti. Masuk aku mau do kerumungan ki lucu saiki ki yo. Ngapa? Wong wadok saiki masuk do ngomongi sulam alis sih, Pak. Oh, maksud itu sulam alis. Heeh, kaya apik ya sih yo, ben katok mampir. Berarti iki alis kuwi digawe sulamane mesti ben katok kandel lho iki, Po. Ya, ben ora usah nganggo sifat alis sih, Pak. Kene apik, Pak. Tapi nak jaman biyen jare sampean ki koyone ono rak sih, Pak, sulam-sulam alis kuwi. Kalau ya ora ono jaman biyen iki apa anane, Bu? Maksudnya aja menika sulam alis, nganggo alis pun kuwi biasane nek wong Pak kondangan tok. Apa iya sih, Pak? Iya, jaman biyen kuwi. Lha saiki ngono kan wis jamane. Jamane beda berarti ya. Beda. Wong wadok mbiyen karo wong wadok saiki iki beda, Bu. Apa ya, Pak? Nek mbiyen jaman mbiyen ya. Heeh. Idep iki apa? Idep ya? Nah, itu bulu mata ini iki. Biyen ki wong wadok nek bulu matane iki tiba. Iki berarti pertanda. Oh, mosok, Pak? Pertanda ono sing kangen. Lah nak sing jaman saiki Jaman saiki nek ono bulu mata nganti tiba, berarti 5 kurang. Mata nih, Pak.